Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing banget pentingnya ini wasiat. Al insana ing manusa. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayyubi rohuma ing to nglakoni apik sapa insan huma ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahna hamalat ngandut hu ing insan sapa ummuhu ibu insan. Auhana tegese fawahana mongko dadi lemah sapa ummu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing atase lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain dadi double-double. Maknane dhaufat tegese apes utawa lemah sapa ummu lil hamli krana ngandut wa dhaufat. Lan lepas dhaifat atau dhaufat sami kados tengiro asapah dhaufin kalian dhaufin saged dibulan bali. Dhaufat lil hamli wa dhaufat lan lepas lemah sapa ummu lil tauki krana lahirna. Nglarani ditoki nglarani nglahirno dereng lahirno nglarani nglahirno wa dhaufat lan apes sapa ummu lil wiladati krana kelahiran. Wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitomu tegese nyapeh insan nyapeh enggak disusu iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 tahun to ing dalem masa 2 tahun. Wa kunalan matur ingsun lagu maring insan tak kei kita anis kurli wali walidayka an sunai kelakuan uskur syukur sira li maring ingsun an tegese kelakuan manane niki lil bait an tafsiriyah niki li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun wali walidayka lan kowe ya kudu syukur ning wong tuamu ilaya iku maring ingsun al-masiru tenggon bali al-marji'u diisikan bali. Wa in jahada lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira ta maksa sapa walidaka ka ing sira. Ala antusyika ing yen to nglakoni syirik sira bi ing ingsun. Mbok syirikno mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmun apa ilmu. Kamu dipaksa melakukan syirik sesuatu yang sama sekali tidak ilmiah, enggak masuk akal. Manane muwafaqatun, manane ilmu iku muwafaqatun, tegese barang sing cocok lil waqi'i maring kejadian. Fala tutik mongko aja nurut sira huma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab donya wasahib lan ngancana sira huma ing walidayka. Di dunya ing dalem donya ma'rufan mbok kancani kelan apik. Manane ibal ma'rufi tegese kelan apik. Misalnya ma'ruf al-birri tegese niku dadi badal, misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim, wasilati lan nyambung rahim. Wa tabilan anuta sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong. Ana bakang gelem bali sapa man, roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun. Manane bali ingsun niku bitaati tegese nglakoni taat. Angger wong gelem taat, manane dianggep awak wong sing di watak bali atau sifat bali ning apa. Suma ilaya mongko nuli maring ingsun sarasan, maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Ya sampeyan roja ayar ji urujuan wa marjian iku masdar utawi isim zaman. Faunab diu menak kowe bali ning aku mongko nyritakno ingsun. Gawe Allah faunab diu mongko nyritakno ingsun kumeng sira kabeh dimakan perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh. Faujazikum mongko males ingsun kumeng sira kabeh. Utawa faujaziakum sami mongko dadi sebab males ingsun kumeng sira kabeh ari ing atase makuntum tak malu.
Wa jumlatul wasiyati utai jumlah wasiat wa amalan perkara badha kang sausi wasiat wa ikiradul jumlah mutaifah. Jumlah sing ngalang-alangi juga musnad lan musnad ya. Ya gunaya ru anak ingsun innaha sak temene perilaku ayil khoslah tegese perilaku asayata kang elek. Iku intaku ditakdir ana apa khoslah sayah perilaku sing elek. Ana iku muk miskola habbatin iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal. Ono sing manane wiji sawi, pokoke wiji sing banget cilike. Di Jawa kira-kira dhewe dari wiji sawi. Ngarap ra ono sawiane. Nggih Jawa bodonan teman. Kulo bolak-balik bodoni tapi apik iki. Kulo dilatih kiai kulo, bodoni itu penting. Kok nek ra dibodoni iku malah salah. Kulo nyontokno bolak-balik iki, Pak. Sinjat itu ning daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing mana di sinjat itu. Apa? Bajing. Bajing toh. Nah sing aran bajing. Bajing Arab. Dok niku musnad. Dok niku muttafaq alaih mujma' alaih halal. Mergo teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari dok ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi dok ning gambar persis kawuk. Napa? Persis biawak niku. Lagi iki wedi nek santrine mangan biawak, dok kawuk. Padahal ning gambar persis napa? Kawuk. Jadi penting ini bodoh nih, Arab. Ono kawuk Arab kawuk Jawa. Sini ya ora ono kan. Soale sing penting ora salah. Jadi bodoh niku ya kadang penting. Bodoh ni makna. Min khardalin saking wiji sing banget cilik. Terus wong Jawa kira-kira wiji sawi. Kulo lare ra roh wiji sawi sira. Fatakun mongko ana sira. Ana iku fi sokhratin ing dalem sokhra. Ora dadi maknane kan. Sokhra niku watu kemloso atau watu gede. Gede banget. Au fis samawati utawa anane ku ing dalem pira-pira langit, au fil ardi ing dalem bumi. Terus Imam Suyuti morsiko, pokoknya maknanya itu fi akhfa makanin, ing dalam panggonan sing paling samar. Jadi maknanya ning sokhroh ya panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh ya saking aduhe ya samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa samar. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin, kinayah utawa ibarah saka panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar. Fi akhfa makanin, ing dalam panggonan paling samar. Mindalika sange mengkono-mengkono kabeh. Yakti iku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah as-sayyi'ah atau khoslah apa wae sapa apa. Mbok cilik kaya apa, mbok manggon ning nggon samar kaya apa mesti Allah mendatangkan. Maknane mendatangkan fayuhasibu mongko ngisab sapa apa. Alaiha ing atase khoslah sayyi'ah. Inna wa satamna Allah latifun dat sing banget alus. Maknane roh detail-detaile barang alus. Carane istikhrajia kelan ngetokno utawa mujudno khoslah sayyi'ah. Khabirun tudat sing bijak bimakaniha kelan panggonane khoslah sayyi'ah. Ya gunanya gua anak ingsun. Jadi nasihate Luqman ten putrane. Akim nglakoni ya sira as-sholata ing salat. Kuwi nak salat sing tenang. Wa'mur lan nglakoni ya perintah sira. Nglakoni ya rame-rame sira utawa ngramekno sira. Bil ma'rufi lan barang sing jadi amar niku fi'il amar ya amaro ya'muru amron. Ngono nggih amaro ya'muru amron. Maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita. Terus diwajana ifta'ala ittamaro ya'tamiru iktimaron. Mulane bahasa Arab konferensi seminar niku muktamar. Mulane muktamar NU maknane gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama itu jenenge apa? Muktamar. Sehingga tradisi ini ulama wali songo niku ngongkon ape ora waktu anak mbok kon salat itu bonten. Agar kowe salat terus anak katut salat, kowe salat bojomu katut salat. Itu berarti gawe salat menjadi urusan bersama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah salat. Mulane sebagian ayat disebut wa'tamiru bainakum bima'ruf. Wa'tamiru lan gawe rame-rame sira kabeh, bainakum antarane sira kabeh. Kue gawe rame-rame bima'rufin kelan barang sing apik. Jadi amar itu udah harus dengan siwat nopo
perintah. Mulane gawe urusan, napa? Gawe urusan bersama itu jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'rufi lan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Mboten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan napa bersama. Wanha lan nglarang sira. Mane nglarang iku nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa? Mungkar. Nggih kados ngaji sore wau kula contohno. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau api digo diskotik regane 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sudah kelar tuku 1 miliar. Dia wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kue menghentikan kamu daripada rabok tuku barang apa dangdutan kok loroi. Jenengan sinten kok ngloroi ini tanah kula. Nggih mutu izin ke kepolisian bar. Mane kira usah sugih, mari dosa gede. Kok kena sugih kan ana tanah dituku wong elek kok kowe kelar tuku ora tuku do. Anak marat, maklumi pengiran. Kena wong melarat pengiran. Jadi ngadepi wong melarat itu malaikat kentekan pasal apa meneh. Wajib, ora wajib manis satu ilahi sabila. Zakat mustahik. Angel. Kon zakat malah jawabe anak mustahik. Hebat. Serepot enggak di melarat. Wangel. Malaikat ora sanggup. Jadi kalau balik ini malah, ini penting kalau nu sering ngaji usul fikih. Di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lughul Usul karangannya Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu soal sekot, di rumah amar itu ada nama sekot perintah amar tu ketika saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot, nahi itu angkada kamu saya larang melakukan ini. Tapi menjadi konsensusnya para ulama lisanul hal afsahu min lisanil maqal bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Ini kados ngaji sore kula ngaji sore cerita. Mbah Khim nu pamane Mbah Mun niku gadah tanah teng Pantura. Niku boten didol teng tiyang liya kuwatir mungkin dibikin maksiat. Sama kiai-kiai alim itu ya sering beli tanah yang potensi dibeli orang fasik. Nah itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik, suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita, dibeli orang soleh, pasti suasananya kesalehan. Berarti dengan membeli tanah itu, berarti kamu menghilangkan kemung. Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu enggak ada bagi orang soleh. Sing ngono ku nak wong nakal itu nyuap, nak kowe soleh ora sida nyuap. Pokoke wong soleh ku menangan. Terus pangeran seneng ae sampai perilaku hambane sing soleh itu seneng. Bener terus kok. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul Mu'in ini. Ini saya hafal betul takdirnya. Jika ada imaroh atau kodo, ada taliyah, imaroh, kodo atau taliyah atau apa saja, yang kompetitornya di situ adalah orang dolim dan ada orang soleh, maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kodo. Paham ya? Jadi misalnya ngerti, saya itu calon lurah, pasek. Nah, dekne lurah menang, mesti kampung kamu undang hutan terus atau apa tayuban terus. Apa nak cara kene sindenan gitu. Tapi nak Ruhin iki soleh. Terus Ruhin mentang-mentang mau nyuap beli suara dekne ra nyuap, sing dolim nyuap. Lah sing dolim iki nak tuku suara jenenge nyuap karena dia membeli kebatilan, ya dia membeli kebatilan. Tapi nak Ruhin soleh iki nyuap itu ndak nyuap, dia membayar kebenaran. Allah iso darani nyuap, hukum agung. Mergo dia membeli kebenaran. Coba mbak Rani nyuap ning ndi? Karena kebenaran pun butuh di biaya itu dibeli bocah. Istilah itu bocah ora tau saleh. Dene urusan ilmu itu parah.
Jadi pangeran istilahnya yo kalau Ruhin beli suara, istilah pangeran yo dia memperjuangkan kebenaran. Terus Dawe wis nyarai muin. Sing darani nyuwap iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak. Yo mergo uang, iku jenenge nyuwap. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwap. Justru kita jihad di tahqiqil hak karena kemenangan. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya terima uang dari Ruhin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima. Seharusnya malah nyumbang, malah nopo? Nyumbang. Sing bencak kriting itu dadi nopo? Lurah. Kalau ada ini dadi lurah terus, ayo wajib ngaji. Kira tak wajib ora gelem ngakoni aku ngalih. Terus pokoknya walhasil terus ana kegiatan ngaji. Tak ulang lagi. Ini penting saya aturkan. Saya itu bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyalek. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai-kiai sing sak kowe latihan fikih si amatir tak kok. Mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu ilegal atau anti perdagangan apa itu. Ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi kalau yang orang fasik, ini ya jenenge nyuap karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebatilan. Kalau balen ini penting saya utarakan. Lah nek kabeh barani nyuap, ra kiai nyuap kabeh. Misalnya nang ngabangan sering dikei dhuwit, nek ono gelem salat nyuap. Kasus nek ono justru nak sing ora nyuwak iku malah elek. Misale nyuwun sewu tak contohno. Ana wong setengah fasik, setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiyaine mau nyuwak. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing dilomani dadi apik. Paham ya? Orang kok nyuwak. Lah sama dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini. Bojone Ruhin wahyu, diaku Mustafa itu bojoku. Buaran sidang di pengadilan, Mustafa bayar hakim supaya menang non ini jenenge nyuap. Mergo dekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya. Berarti Mustafa nyuap. Lah nek Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran. Jadi jenenge membiayai kebenaran. Paham gak? Jadi wong-wong udah ora iso ngaji, cangkeme do elek. Antara wong saleh tuku kiai kok nyuap. Ya Allah, goblok kok nganti model ngono. Lereni goblok ngono iku lereni. Sing komentar kadang wong saleh, yang saleh goblok ku mau. Wong anggere bayar jenenge sing darani nyuap iku mbayar sing barang hak dibatil, barang batil di hak. Lah nek sing repot ngene, nek iku nyuap tenan, Mustafa saleh, Ruhin saleh. Terus kompetisi dadi lurah, iku sing bayar padha sawape. Mergo menggolengkan sesama saleh. Iki malah paham ya? Tapi nak musuhnya wong fasik itu malah ada kesempatan bayar, membiayai kebenaran. Malah nenek mu'in ada takbir wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Taman boleh ini kita berkodok. Kodok itu jadi kodi. Jika ada potensi jadi kodi lowongan, kok wong dolim daftar, wong soleh daftar. Wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi kodi meskipun harus bayar. Karena dengan kodi ini soleh nanti semua keputusan maslahat lil muslimin. Tapi wong saiki ora iso ngaji berbayar wis jenenge. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masyaallah, masyaallah goblok wong ngaji. Lah kabeh nabi nyuwah, ayo nabi kabeh lomo ta ora? Lomo, mbok takoki demi apa? Beda gelem salat, gelem sebab arane apa? Nyuwah neraka. Mana wong ngaji mbek wong alim. Nah ibadah mbek wong saleh lah, nak ngaji mbek wong ngaji. Wong saleh iku sembrono nak fatwa. Lane jari Imam Muslim, tapi kayak gak anut aku. Dosa gak anut aku. Ora anut kok alat. Kitab paling sahih ning donya badha kitab bila Bukhari ben Muslim. Imam Muslim temu qadimah kok delok cek nek ora percaya. Kulo cek apal tapi. Dewe ngeten, lam naros solihina akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis.
Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu alumni, ngerti kandani wong yang ngantil. Pemenang nak diteror pola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus ngantil. Padahal kadang ini maudhu. Karena saya ngomong wong soleh, wong ngantil. Mulane nyuwun sewu nganti ana aliran aliran aneh-aneh itu rata-rata aliran macam-macam, rata-rata korban riwayat maudhu. Nggih, riwayat napa? Maudhu iku mandi mergo sing gawa wong saleh. Wong amal itikaf ning masjid saleh, nak ngomong mandi wong saleh. Jebule ilmune jeblok. Mulane hati-hati, mulane lam naros solihin adzaba minhum fi syai'in adzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu hadis atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis. Siapa nggak ngerti Mustad Ahmad? Ketika di bab Jumat di bab Jumat ada orang bilang gini, qala Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada. Uang. Terus beliau marah besar, lam yasihha fil Jum'ah hadisun. Fil adat maksudnya jumlahnya. Makanya Said Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini, sholat Jum'ah itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Jari Imam Malik pokoknya 12 tahun 6 lah. Pokoknya yang kecelok kumpulan orang. Pokoknya jolur. Jampun itu kan sekelompok. Jari Ahmad Hanbal kelompok itu 6 pantas. Dari Imam Malik gak lah 12. Imam Syafi'i gawe aman 40. Nah, dengan ittirabul ulama semuanya ada konsisten ini. Sebetulnya kuncinya satu karena tidak ada riwayat sahihah tentang jumlah sholat apa? Lu ono wong keminter ngandani Ahmad bin Hanbal qala Rasulullah ada 7 Jumat ngamuk diusir. Ora ono ceritane Nabi ngomentari masalah apa. Semua riwayatnya enggak ada yang benar tentang adat jumlah. Nah, ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah wong Islam. Enggak ngerti nih sing neror iki gak hadis sing apa mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi meneh nek sing ngomong wong saleh, wonge wanteng dino ning masjid serbanan ora tau bodoni. Tapi nambah hadis mbledus ya. Makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 daya Malik laisu min ahli, karena mereka tidak ahli hadis. Nah ini penting saya utarakan, karena nanti kalau kamu hanya soleh toh pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh, sing nyalokno DPR kok bayar, kamu anggap nyuap, mesti gini. Terus nak iki mbak arani nyuap. DPR fasek mbok arani nyuwap terus kowe muni padha ae jebule kiai kira kiai padha faseke padha nyuwape. Nah sing wong fasek dadi DPR gawe perda enggak apa-apa prostitusi, enggak apa-apa narkoba, terus enggak apa-apa macam-macam. Sing saleh ape tuku nyuwap. Ya mesti era gaji lho zaman akhir kok ora tuku. Paham ya? Mau perkara wedi mbok arani. Sing darani nyuwap ku bayar, sing barang batil dihakno hak di batil. Jadi misalnya ngeten contoh gampang, aku kiai di masjid. Ono geng badan narkoba di grup nyabu. Dene lomo mbek cah nom-nom ben gelem nyabu. Lah iku jenenge nyuwap. Terus aku yo lomo mbek cah nom-nom ben gelem salat. Mbak aran nyuwap pisan, kafir yo neraka kowe. Padha-padha bayar. Lah bedane apa maro masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa problem bedanya apa saiki? Soleh ning masjid ambek soleh ning DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati. Bedanya apa? Kan sama-sama demi barang hak. Paham ya? Engko bar ngaji iki nek sing isih eling di Fathul Muin delok ning Kitabul Qadha. Jika ada orang zalim berebut jadi qadhi dan yang soleh juga ingin jadi qadhi, wajib ala soleh tolabu. Yang soleh bahkan wajib ikut. Paham ya? Dan harus membayar. Karena kalau yang jadi qadhi orang zalim itu efeknya buruk sekali. Paham ya? Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu engkau sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim, butuh macam-macam, butuh mustahid, butuh waras. Mergo wong nak ra soleh itu ruwet.
Fatwane lho, tapi wajib hormati ngono terus kira hormat. Padha ora alim ya ora hormat. Kudu mbok hormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, ya saya ulang lagi fatwa itu apa? Jadi, kalau beri contoh nih, fatwa jelimet nggak. Contoh paling gampang nggak Pak. Saya akan sering belajar kitab Khilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes, ora cocok lah itu lagi. Apa? Asal soleh itu apa? Biar sampean tahu kualitas kesalehan yang alim, yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara Nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada Nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang arah melete dia ngomong. Jadi ini Nabi proposalnya Jadi pangerannya nopo proposal, kok orang paham. Orang pada yang proposal. Nabi Musa yang merasa lesannya itu alsa itu pelak. Terus Nabi kok pelak kan yo aneh. Gusti ampun kula les. Butuh jubir. Mana orang wali pelak butuh jubir ini ono sejarah yang mana dia rasa gedeng teman-teman. Nara cocok yang bermengai. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi nabi mulai kecil. Ya Yahya khudil kitab biquwwah wa atainaul hukma sabiyya. Nabi Yahya jadi nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah, itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, "Kamu tahu kampung mana paling buruk?" "Oh, kampung ini." Sing Nabi Yahya minta kok. "Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya?" "Kampung ini." Sesuai saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, pertama Nabi Yahya takut. "Kenapa Anda tanya man syirarun nas? Siapa orang-orang terburuk? Kampung mana?" "Ya, dari Nabi Isa, li'anni usakinuhum, karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka." Terus Nabi Isa gantinya takut, "Kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa?" "Ya li'anni usakinuhum, karena saya ingin menempat bersama mereka." Enak kancanan wong saleh. Nyaman dari Nabi Yahya. Nabi Isa mengsem dijawab ini. An-Nabi biman zilatit tobi yuda wil marfu. Nabi ku kaya dokter ngobati wong loro. Lah Nabi dadi nabi wong saleh terus gunane opo? Nabi Yahya lagi sadar. Jadi aku dadi nabi kon bener wong, nek wis bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan ngono kan. Ini soleh alim, makanya orang itu enggak boleh Nabi wong saleh apa wong nakal. Ya nek kowe wedi ketularan apike ora usah ngger Nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora wan ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau. Makanya dia ulul azmi Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi biman zilatit. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Tidak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter. Dokter kok boleh daerah nanti yang sehat, sing wong wis mati-mati sehat-sehat. Apa mari kecantikan ngusur tadi sora. Nah, akhirnya saya bilang orang soleh itu sama-sama baik. Tapi ilmu gak boleh mati. Akhirnya kita gimana? Nak kue soleh kumpul wong nakal kuate katut nakal, yo niru Nabi Yahya. Tapi nak kue kepengen merubah keadaan, ya niru Nabi Isa. Lah nak pen loro-loro nih, ya jelas. Kok kadang umat aku, ya masalah. Tapi itu ilmu, apapun itu. Umum orang no ilmu menang Nabi Yahya, tapi setelah Nabi Isa memberi penjelasan, Nabi itu biman zilatit tobi yuda wil marto. Nabi itu ngobati sing. Saya itu orang soleh malah nih, bener Imam Muslim. Orang soleh harus kita hormati. Tapi nak ngomong fatwa nanti dulu. Karena fatwa itu jelimet. Makanya syaratnya mufti butuh apal Quran, apal hadis, apal ijma. Wah ngeri. Mulanya agak sirah daftar perkaranya ini pun. Makanya ini penting saya utarakan. Jadi bapaknya benten.
Ya pokoknya kalau suwon itu benten, masalah bab fatwa itu benten. Ya masalah apa? Bab fatwa benten. Menyangkut istimaul Quran ya sama. Cara madzhab Imam Syafi'i, masih sholat jahriyah, itu wajib maca Fatihah. Mereka ono hadis lah sholat tali malam yakro di Fatihatil. Tapi nak cara madzhab Hambali, Imam Malik, nak sholat jahriyah, makmumnya ora usah maca Fatihah, cukup qiraatul imam. Alasannya masuk akal. Nak wis kadung krungu, iku perintah Allah itu ngrungokno ora nyanyi. Mergo Allah dawuh wa idza quri'al Qur'an fastami'u. Lah saiki imam wis kadung maca, nek wis kadung ana bacaan iku tugase wong liya iku ngrungokno. Ya masuk akal. Paham ya? Tapi cara madzhab Syafi'i khusus Fatihah tidak bisa seperti itu. La sholata lima makro di Fatihah. Ya sama-sama masalah. Mergo bil ilmi, sama-sama bil ilmi. Paham kalau suwon ya, jadi kalau suwon nak ning bab fatwa itu sing hati-hati. Kok lah sama sekarang amar ma'ruf nahi mungkar. Saiki sampean tak bedheki. Nahi mungkar itu tujuan utama kan supaya kemungkaran itu enggak terjadi. Tujuan utama nahi mungkar itu menghentikan kemungkaran. Sekarang tanah itu tetap dibeli orang fasik terus dipakai dan juta atau dikai narkoba. Paling banter kowe sweeping jangan begitu, tapi kangelan. Luwih gampang sedurunge dituku wong fasik mbok tuku kowe, selesai kan? Selesai enggak? Selesai. Sehingga ketika wong sugih itu tuku tanah sing potensi dienggo maksiat ngono iku jenenge ya nahi mungkar maksud saya. Jadi makanya nahi mungkar itu ada dua, ada pakai sihot, yaitu kalau kadung ada mungkar terus kamu bilang jangan lakukan, jenenge nahi dengan sihot. Ada nahi dengan hal tanah kamu beli, ya sudah berarti, ya sudah begitu. Sama makanya di bek itu ada mu'atoh. Mu'atoh itu pengganti apa? Sihot. Contohnya kue marung kan, wong marung itu nyolong toh, dia jawab, kan jual beli itu mustari bilang ini saya beli sekian, kata bek itu kan dikata ini saya jual sekian, itu dengan apa? Sihot. Kalau mu'atoh itu lung-lungan. Kowe saiki untuk marung terus makan gedang goreng. Diarani nyolong kok ngarepe wonge. Diarani mertamu ora ono sing manggano. Ayo. Diarani jual beli urung ngomong. Jenenge apa itu? Mu'ato itu perilaku sosial yang sudah jadi konsensus itu menggantikan sihot. Paham ya? Sebab itu amar ma'ruf, ada amar ma'ruf dengan sihot, ada amar ma'ruf dengan perilaku bersama. Mulanya disebut wa tamiru bainakum bima. Ya sama seperti itu. Ono kandidat wong fasik ape dadi lurah. Nak dekne dadi lurah desa rusak. Ono wong soleh terus tuku swara ben dekne dadi lurah. Lha iku jenenge ya nahi mungkar karena menghentikan orang fasik berkuasa. Paham ya? Saiki ora wong do ora iso ngaji nyongkone nahi mungkar ya dadi lurah terus ngelorang-loroi kecangkeman iku jenenge nahi napa? Tidak seperti itu saja. Siapapun yang ikut kompetisi dan mengalahkan si fasik, itu berarti dia mengalahkan kemungkaran. Iku sirine kena apa Rasulullah kersa dadi presiden Madinah. Kabeh sahabat yo kersa dadi gubernur. Abu Bakar yo terus saiki presiden, Umar nggih napa? Presiden. Mergo kepengin wong saleh ku disaukah ngalahno wong zalim. Dan supaya kesalehan itu jadi konstitusi negara. Iku jenenge ya amar ma'ruf. Nah, ngono arep jekno yo. Kedhuwamuk ini yo. Aku yakin di antara ngaji saya ada yang keberatan. Tapi sing ngrungokno kok bantah itu dosa tenan. Iku tak beli kitab-kitab sing arep mung soleh-soleh kan. Kulo mau maca tok. Iki bantah wong akeh berarti. Ya dadi sing darane nyuwak apa? Barang batil dihakno, barang hak dibatil. Tapi nek kowe saleh ya jenenge biayai barang. Jadi misalnya ngene gini, ana rodo ayu ning pojok desa. Sono wong fasik kepengin kelon bayar 1 juta. Ya fasik, wong niate bentuk kelon. Rugen bayar 1 juta, nak jak zina aja gelem. Nak beso 1 juta tak kei. Wes ora usah tak zina, ora usah tak wayo, ikhlas. Rugen iki nyuwat ta sedekah. Sedekah, betul sithik-sithik lah. Aku ora rasane.
Kowe ra iso madakno ngamale wong saleh mbek wong fasik. Karena akeh rondo-rondo ayu, berhubung para kiai sering dikei duit diperlakukan baik, apa maksiat kuwi sin. Mergo rumangsa sering dikei kiai. Lah kiai nyekei jenenge ra iso mbak arani nyuwap, justru dengan sering nyekei menjadikan dekne adol engko barang batil. Lah tapi nek sing niat elek, lha iku jenenge lagi nyuwap. Moe wong saleh ku menangan, bener terus cara pengiran. Makanya dadi wong saleh. Ben mungkar nakir gak wani. Oke, orang soleh ngantem ini. Mana kok Sayyidina Umar, mungkar nakir biasanya gertak uang kena Sayyidina Umar digertak. Kamu tahu saya siapa? Sama. Memangnya kamu siapa? Saya ini temannya kekasih Allah. Macam-macam ya. Kawannya akhirnya mungkar nakir. Biasanya gertak, digertak. Dieling-eling dia. Jadi kabeh nabi ku ya lumo. Tujuannya lu mau ben wong dadi apik. Lah iku jenenge sedekah. Wong fasik ya lomo, pengedar narkoba ya lomo, nggo ngrekrut pengedar. Lah iku jenenge fasik. Biayane ya ora saudarane saudara. Paham ya? Terus begitu terus di semua bab. Mane kena nyalek kok kepengin nyuwak, soleh se. Engko pengiran darani gak nyuwak. Tapi ada ra soleh ya nyuwak. Ya ngoco dhewe. Raimu mbok edan. Soleh ta ora iso. Carane piye? Yo DR soleh, pokoke ben halal gede rumah soleh. Wah, itu kan ngoten. Sampeyan mengke delok nak badhe ngaji kula kapan-kapan iseng delok ning mungkin Kitabul Qadha. Sing diarani nyuwap iku yo ngono iku mau. Tapi nek ana kompetisi zalim dan saleh wajib ala saleh tolabuhu walau bibadil. Jadi jenenge ora riswah. Coba wong saleh bayar kepengin dadi penguasa, nggo nglakoni barang hak, mbok dalili ar-rasi wal murtasi. Oleh ngaji oleh merahatam blok. Jenenge riswah itu barang hak dibatil, lho barang batil dihak. Nah wong iki kepengin direkno barang hak kok barani. Nyuwah, goblok ora barbar, paham. Lho paham tenan ora? Lah Nabi ada ar-rasi multasi sing nyuwah lan sing disuwap. Saiki darane nyuwap lho. Barang batil dihakno hak dibatil. Lho iku fin. Lah saiki ana wong saleh kepengin desane apik nyalon lurah. Terus tuku swara iku jenenge nuku barang hak. Mergo nak menang wong fasik desa rusak. Ora kok ora. Barang orang saleh nglakoni malah ana kiai latihan nyai dalil ar-rasi. Bar. Saleh latihan iku. Nah, teng daerah kulo aman, Pantura wae wong alim. Dadi nek ana saleh nyuwap aman. Ya ora ana sing darani nyuwap. Ya malah dadi sengkuyung ayo urunan. Ya istilahnya doran nyuwap, ini harus dibiayai. Ya mereka tradisinya ada tradisi ngaji. Anak kene kata isi potongannya kurang aman. Potongannya itu cek orang no. Tapi kalau yang no, mulai saat ini yang jadi sing darani nyuwap itu barang hak jadi batil, barang batil jadi nopo. Jadi semua proses membela barang batil jenenge nyuwap. Tapi nak semua proses bela barang hak jenenge ya sedekah urun bela-belani barang hak. Coba abrak. Lah nak ngono caci cilik buka permen, buka duwe aja, buka permen tapi salat yo nyuwap. Yo kasus lagu mau mbok antem kowe kasus. Mane bener Imam Muslim. Lam nar solihin agdaba fi syai'in agdaba minhu bil haq. Mane kula suwun sing ngrasa saleh ora alim ora usah fatwa. Mau fatwa sing aman-aman, salat wajib. Aman, fatwa itu aman. Wadah sing wis jelimet-jelimet hukum. Misalnya kok ngeten. Ini kisah nyata, ana pengurus masjid duit iku 800 juta. Kalau nanti tanglet, jadi masjid yang Sulawesi iku ana sing dhuwit kasih iku gen iku 800 juta. Tanglet kula pengurusnya. Gus, itu kalau kadang-kadang mendatangkan pengajian di nyangor yang mubalek boleh ndak? Ngurusnya rada ngalim, tahu sekolah yang Al-Azhar, ya rada waras. Alim waras, ya waras. Lah kok pengen neraka ta swarga? Swarga. Bingung mergo duwe kas 800. Kas lho saldone. Kalau menurut hukum disiplin, wakaf lil masjid itu ya milik masjid. Enggak boleh dipakai sanggup mubalek. Tapi rata-rata wakaf itu kan ana sing goblok. Pokoknya gue masjid dan yang terkait dengan masjid lha iku sing mari kena wakaf yang goblok-goblok. Termasuk maslahatnya masjid nek ana pengajian.
Tapi kalau di MUN jelas wakfun lil masjid itu harus untuk masjid, nggak boleh untuk yang lain. Tapi alhamdulillah, orang wakif-wakif di Indonesia rata-rata iso ngaji. Jadi yang ketika ada pengurus masjid untuk apa? Terserah pengurus, yang penting baik. Jadi kepenak jadi akhirnya gue pengajian. Tapi secara ikhtiar, kalau uang masjid itu tidak boleh keluar yang dari ruang masjid. Sehingga dalam bapakok, mungkin cek kalau lagi buat ya ini sebab yang biasa udah mengaji. Nah kalau masjid rusak, terus mau direnovasi itu nggak boleh dikasihkan musola, harus yang sekelas masjid. Yaitu carikan masjid yang butuh, nggak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i itu nggak boleh wakaf masjid diturunkan. Jadi misalnya barang masjid nggak nganggur, harus dikasihkan sama-sama masjid, nggak boleh musola. Pemenang gerdu nggak boleh, karena turun apa? Turun derajat. Tapi di kampung saya pernah bekas masjid itu dikasihkan madrasah, boleh. Karena tempat ilmu itu masih di atas tempat ibadah, karena madrasah dengan masjid, ilmu dengan ibadah tinggi mana? Masih tinggi ilmu, masih boleh kalau madrasah. Asal madrasah urip boleh. Ini madrasah mati yo. Nah, makanya ini kan, nah seperti ini, wong soleh rasa kekayaan cantem ini sudah jelimet, fatwa seperti ini sudah apa? Jelimet. Itu harus orang alim yang mendalami fikih, karena ini sudah jelimet. Wong soleh harus nurut. Ya kalau ngomong ngoten, ya boleh untuk nyangoni mubalek, tapi cari yang wakifnya itu pas goblok. Tapi nak wakifnya wong alim mau jogeman, mereka mesti niatnya itu kanggo. Pernah lagi saya ditanya, ini kisah nyata, ada tamu dari Kudus tanya saya, Gus, kita ini kalau bulan 10 Muharram punya pengajian besar, itu budgetnya 100 juta untuk penyantunan yatim. Ya memang ditulis di situ. Acara penyantunan yatim piatu Malang 10 Suro itu dapat uang 100 juta. Lah ben gak yang niku nakakno kiai kon pidato. Wong Kudus kan banyak yang alim. Yang tanya ya wong alim, tapi wong alim yang butuh konfirmasi ya. Wong alim sing ijek gak pede lah kalau fatwa sendiri. Kembali ke pesangon piro? 2 juta. Terus yang juga acara konsumsi piro? 1 juta, berarti 3 juta. Boleh ndak? Tak takoki terus. Ki jenis wong alim sing hati-hati apa sing ngawur? Hati-hati, nah oleh. Yang nyumbang yatim piatu itu meskipun Muhammadiyah atau PKS atau Wahabi disebut yatim piatu itu pasti mudah nyumbang, gampang ikhlas ya. Karena yatim piatu itu mujma' alaih, wong mesti iba. Disebut yatim piatu itu orang kan iba. Sing anakno NU lah wong PKS yo nyumbang, wong Wahabi yo nyumbang. Tapi nek disebut mubalek, ngerti mubalek ke NU. Oh, sampai PKS ras itu nyumbang, semua habis ras itu. Ayo jajal misalnya ada pengajian sing pidato Pak Sukino apa kaya nyumbang. Ayo sing pengajian sing pidato Pak Marzuki Mustafa apa prompai Pak Sukino nyumbang, ayo jawab. Artinya disebut pengajian tuh balik wis lah, mesti misalnya pidato Rukin aku mau nyumbang. Ucap itu jatuh barang. Artinya gini, orang gampang nyumbang itu karena disebut yatim piatu. Tapi kalau pengajian, orang mesti ono wong medhit tak takoki. Nak yatim piatu nyumbang nanti 1 juta, nak pengajian tak mau 100.000. Tak takoki, kenapa Bang? Nak yatim piatu kok lo mau 1 juta, nak pengajian ada 100.000. Kadang kiai ngomong tok, nak yatim karuan. Artinya gini, 100 juta terkumpul muda itu faktornya karena menjual dan memang resmi, memang acaranya yatim. Cuma pengaji kata-kata si tadi panit ben yang pas penyerahan itu ono pengaji. Entek 3 juta aja nih mau sidik. Ya tak jawab nak kue ikhtiar ya ojo. Sing teko saya itu di saya itu ada orang 8. Bawa mobil 2 atau 3 orangnya kaya semua. Jadi aku udah alasan ngamuk. Cara sing teko rugen ra iso ngomong. Karo dene lho jike iku wong sugih dhewek 3 juta iku jupukno sumbangan yatim piatu. Susah ya apa sing urunan 3 juta di luar jatah yatim. Kaji-kaji kandhani nggo pengajian urunan dhewe wong 10 tapi. Nggih Gus siap. Coba ini kan karena kalau pengajian disebut kiainya. Wah, mesti mikir kan. Pemenang nak sing koyo daerah Kudus, daerah Rembang banyak wong alim, pilih-pilih kiai mesti. No kiai udah di Quran keliru nih salah sih bang. Kemudian Prof Nasope keliru nih.
Wong kula nate krungu dhewe ana kiai rapati alim ndonga gitu. Bareng rofakna sope keliru, bar ndonga ngene langsung diselehno. Wah keliru Eropa malah keliru mandine. Saking parah. Kula iki roh dhewe gak dari resiko ngene rembang resiko. Ngene aja geman. Wong sing sinau alfiah aja akeh sinau kudur ya ramen. Lah ngono kok mesti pilih-pilih kudus barang akeh wong alim mesti aman-aman pidatone kono ora aman. Ana sing neliti Eropa. Ana sing hafal Quran neliti wacanane. Sing ahli fikih neliti jerurane fikih loro. Nah menurut saya kalau seperti itu yang 100 juta harus tetap ke yatim piatu. Kalau panitia mengadakan pengajian harus ada orang kaya tertentu yang dimintai uang memang disebut untuk karena apa? Ini menyangkut sehot ketika beredar undangan itu atas nama yatim. Coba sekarang berarti mereka memberikan itu ke yatim piatu. Kalau sehotnya ke yatim piatu ya berarti miliknya yatim. Nah sekarang kalau mau dipakai pengajian sudah milik yatim piatu harus minta izin semua yatim. Wong miliknya yatim piatu sama izin ke panitia itu ilmu konti. Nggak balik gak mikir kan? Saya ini acara yatim piatu, saya itu sing ngamal orang sing to. Pas dinggon saya itu sing ngamal orang kok sing. Mana apa sing biasa ngaji aku, tapi pidato mikir. Nah, acara yatim piatu boten nih. Teko tadi pidato tapi sampe ora tompo. Utawa takoki panitia niki arep nopo. Karena dijawab, gak atau surbakan itu kalau dikit sak meter gak jeneng aku aduh astagfirullah. Kena aku pengen soleh ya Allah. Tapi nak ke soleh ada duit. Karena tepak keramat kalau lo ragam pidato tetap duit. Karena aku latihan ngono rak keramat kan terus takut kalau bawa minamin. Saya ulang lagi ya. Karena setiap akad untuk yatim piatu itu sudah pengganti silor dari yatim. Karena kalau urusan mubalik itu sekali kiainya beda, wong ra iso. Oh jelas kan, pun. Soalnya sing seneng wong alim, ora dipidhatoni wong alim ora lega. Sing seneng torek kok gak dipidhatoni mursyid ya ora lega. Masyarakat gak dipidhatoni sing lucu ya ora lega. Saya jawab wis wong paling alim se Indonesia, mubalik balik sing lucu. Cara masyarakat yang milih sing lucu. Berarti dia nyumbang demi wong lucu. Bareng pengen teko wong alim duit nangis tok, apa pidhatone nangis tok. Kalau kalian ini malah gitu, terus menurut semua tradisi ulama, segot itu tergantikan oleh lisanul hal, ya tergantikan oleh sehingga orang yang menyalonkan jadi lurah dan dia soleh karena menghambat lajunya orang dolim jadi lurah, itu ya jenenge nahi munkar. Paham ya? Jadi ini penting, mulanya wonten ayat wa'tamiru bainakum bima. Usahakan kebaikan itu menjadi urusan kalian bersama. Bentuknya orang kudu sekot, kamu merintahkan sana. Saya ini wong yang konek gak nahi mungkar itu bentuknya apa? Bentuknya apa? Sekot. Dia boten. Ini dong, misalnya wonten Alexis. Ya ora usah sekot pokoran parane aja zina, aja ngene ora usah. Ya kan aku kuwasa dadi gubernur ngetokno perda selesai. Izine cabut. Napa? Berarti kowe menangno wong sing iso ngilangi prostitusi kowe padha karo menangno kesalehan. Nah, itu semua sumbangan Anda ora napa su. Mulane kena nyalahno bupati atau gubernur, tak kono sik musuh wae, nak musuhe saleh atok leren. Nak musuh dolim enak kok nyuap-nyuap ra sida. Ora sida napa? Nyuap, mergo kowe menegakkan kebenaran. Kok malah didalili ar-rasi wal murtasi, ngaji rakaat dalil. Ini pulau bulan balik ini. Karena kalau kita begini terus, nanti kompetisi kita dengan orang fasik itu kalah, dan itu masalah besar bagi umat kedep. Malah kalau ini pas mucal teng Kudus, derenge mucal kalau sinau di Anatut Thalibin dan sinau kitab Qalyubi itu diantara haram itu begini. Mereka wonten bab tidak boleh menjual ayam pada pembeli yang nanti dipakai sabung ayam. Tidak boleh menjual minyak kepada orang kafir yang nanti dipakai minyaki berhala. Dia mencontohkan sekian. Termasuk yang dicontohkan kitab Qalyubi begini. Tidak boleh kamu memegang satu jabatan
wadifah. Misalnya kamu soleh atau alim. Kemudian kamu keluar dari wadifah itu, sementara kamu tahu pengganti Anda adalah orang yang tidak baik. Misalnya saya ini merasa bisa baca tafsir Jalalain secara baik dan benar. Nggak boleh saya mengundurkan diri kalau tahu nanti penggantinya saya itu di bawah saya. Kalau umat bisa mendapat yang terbaik, kenapa mendapat yang buruk? Gitu. Misalnya aku mau coba bener lamtaro rani ngali sopo marah gaman ing gedhe terus diganti lamtar diman. Lamtaro daman diwaca lamtar diman. Golek ini kamus nganti mati ora ono. Jadi ning bab itu ana lafat walam taro lan ora ningali sapa mar'ah gaman ing gedhe. Ini macane walam tardiman. Terus takok Gus nam tardiman maknane opo? Tak goleki kamus teng pundi mawon mboten enten ya itu tidak boleh. Makanya kenapa banyak orang alim yang kalau sekali baca itu istiqomah. Karena tadi selain istiqomah wajib, itu enggak boleh umat mendapat pengganti yang lebih apa? Buruk. Karena tadi nanti repot. Iya kalau sekedar ke alim enggak apa-apa. Lah nek terus fatwane dulu dulu sesat dan menyesat. Kan resiko. Makanya kalau suwon gitu, pokoknya nak jadi wong soleh, niku menghindari fatwa. Terutama sing masalah sing nopo jelimet. Misalnya kasusnya tuh, kalau nanti ditanya bab tawaf. Tawaf itu kan di tingkat beberapa tingkat. Niku sah nopo boten terus. Njare bumi Ka'bah kok ning dhuwure. Nopo dhuwure nopo? Niku tetap kita wajib jawab sah karena ngendikane Nabi zaman Sugeng Ka'bah tok langit yo Ka'bah ila tuhumil ardi nopo. Sehingga matof itu kalau dibuat tingkat ya mujma' alaih sah, dipakai basemen ya mujma' alaih sah. Karena sampai bawah ya Ka'bah, sampai langit sak 7 gitu. Nah sekarang ada pertanyaan lagi. Dulu antara Safa dan Marwah itu misalnya seluas 20 meter. Dan Nabi ngendikan yang namanya sa'i itu antara Safa dan Marwah. Berarti diameter luasnya sekitar 20 meter. Terus sekarang pemerintahan Arab Saudi memperluas matof sampai 25 meter atau 30 meter itu sah enggak? Kalau seperti ini harus orang alim karena bilang tidak sah itu nyatanya ya memang kebutuhan harus apa? Diperluas. Bilang sah takutnya ukuran gunung ini masih pakem, masih apa? Akhirnya Arab Saudi mendekat dari ulama timbang resiko memperluas atau ningkat. Ningkat itu relatif aman karena memang hadisnya banyak tentang atas dan bawah itu hukumnya masih sama. Nah kalau seperti itu wong soleh ora usah kecangkeman. Kadang-kadang kecangkeman itu wah foto-foto ibadah kok dilarang. Dilarang ya demenan yo wah repot nang ngono. Ibadah ya ada aturan, ada apa? Terus khasnya orang alim lagi misalnya gini. Wong nak tawaf ning Ka'bah kesunatane menjauh dari Ka'bah. Satu ada potensi nginjek asasul Ka'bah. Nah, ini mungkin disebut sadarwan. Karena kalau nginjek sadarwan Ka'bah berarti dia tidak muteri Ka'bah tapi muteri dalam Ka'bah. Terus kedua, orang tahu semua kalau kiswah itu berminyak, diminyaki. Dia ihram padahal pantangannya kena. Seperti ini harus orang alim. Karena kalau orang soleh, para Ka'bah orang oleh itu fatwa opo. Tambah para pangeran tambah yo ora iso ngono dul, iki urusan ilmu mbok antem kromo. Tapi koyo kita wis minoritas. Senengane wong tawaf yo malah banyak kelipis wae. Kabeh bengok-bengok. Wong Ethiopia, wong di Indonesia ku cek apik anut KPI. Selain dosokan kalah. Yo marek yo anut KPI yo di dosokan. Makanya ini kan penting saya utarakan. Terus kula suwun nak masalah fatwa ini ikuti orang alim. Karena kalau udah alim itu repot. Fatwa lagi fatwa. Ke ilmu itu jelimet. Makanya saya ulang lagi ilmu itu jelimet. Satu ilmu atau akad bisa diekspresikan dengan sigot. Dua dengan ahwal. Saya ulang lagi dua dengan ahwal. Jika orang-orang kaya yang jual tanah yang potensi dipakai maksiat itu hukumnya wajib. Begitu juga orang soleh yang yakin kalau jadi DPR lurah dia soleh ya wajib berkompet. Dan semua pembiayaan ini jadinya membiayai kebenaran. Inna Allaha latifun khabir.
Ya bunaya aqimis sholata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Wasbir lan nglakoni kok sabar sira. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa maka ing sira bisa bil amri lan sebab perintah wa nahy lan pencegahan. Kan mumpung kula imen mau nggih wau diwumun Pak Rum ya. Dadi nyenjang malam Selasa kula ngaji libur kula wonten acara keluarga terus ngaos Selasa pagi kula ganti nyenjang gitu. Dadi nyenjang pagi kula ngaji naso itu. Inna dzalika saat temene mengkono-mengkono kabeh inna dzalikal mazkura saat temene mengkono-mengkono barang kang kasebut iku min asmil umuri saking perkara sing banget pentinge. Ma'zimatiya tegese perkara sing banget pentinge. Lane darani azimah. Wong Jawa nak darani jimat napa? Azimah. Nah, jare wong Jawa singkatane barang siji sing kudu di rumah. Menane azimah itu barang sing penting. Tapi nak cara wahabi barang sing sirik. Ayo gumun bagi Jawa. Ngajine tauhid tapi nek ora di gembolan niku gak mahar lu. Wong nate de kanca, iso maca matlumuke. Mondok ning Mekah iku mbah kiai niku iso gawani jahe mbek jareke mboke sing wis elek iku digo bungkus apa? Jahe. Iso maca muke. Delalah nasibe cah iku elek, ning imigrasi digledah. Digledah kena polisi syariat Wahabi. Darani sirik. Karena ada sirek itu kudu guyu. Jari mboke iku diobong ning selakangane kon merekangkan diobong. Yo panas wong jari iku yo gedhe. Jari iku potongane iso apa to ora mau sak. Epe-epe. Wah panas ya Allah. Ya Allah. Ambek diswaduk pangeran mesti Allah kok gak jimat. Dadi muni Allah malah mergo jare pangeran Allah to ora apa. Ora jaluk tulung jimatem gitu. Terus gak bisa jawab deh. Wah, semane gitu. Barang terus praktis sadui macam-macam ning imigrasi ketemu kiai syariat. Nanti ini di toko satu-satunya saya baca syahadat dan ikhlas seumur hidup. Lha iku kiai ini yang ada niku fase ra karuan. Ya fulan inna hadzal baladu wal haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyad annahu la ilaha illallah. Oleh ngandani penak. Ya fulan iki negara tanah haram. Tanah haram ora dileboni wong musyrik. Mulane kowe kudu syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Akhire syahadat asyhadu alla. Bariku mlebu. Tamat aliyah iso maca mungkin di Islam. Wah, kali. Lah opo go jare. Iki aku yo ku ya ini kode dini jasa kok jare mek jae. Mono ya ono kapulogo bae. Dene mangkele oleh nasihat kuwi nak inna hadzal baladu wa'il haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyad amnahu la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kadang-kadang nak jalan dulu. Wis bar musyrik kampung. Waduh parah. Kewedenge bahwa jimat itu. Indonesia ra gedhe larang keris jimat itu larang, bukan gedhe piye regane apik. Mana cara kula wahabi darane gedhe Indonesia musyrik seneng keris, seneng duit jaya. Mergo ngemane regane larang ora kok perkara. Justru iku mari gak musyrik, berarti man duit ta mergo sih. Seneng duit ora oleh kan ya. Biasa wae. Eman duwi ide, nanti ini orang perkara nopo. Menyatane misalnya gono basa seragane larang banget tidak palsu ya dibuat, perkarane murah. Berarti seneng duit atau seneng jimat? Seneng duit. Tapi yo serak lere iki seneng jimat-jimat nek iso lere. Kulo yo mboten Wahabi tapi lha opo. Kaya wong sarap. Juga dileselo. Dilekno kaine digenti. Golek juru kurut barang ngono lapo urip ngono. Kalau ya gak ada, ngotek-ngotek ae wis sabar. Wis cek mandi ku orang. Jare nak dibaro terus kadame napa? Melayu jare. Melayu Allah ben-ben. Ayo, nane wong kiai kuno nak darani azimah. Azimah iku jimat. Tapi enggak darani sirik kan. Wong mengandel kula aja geman darani jimat ku sirik. Nak wae wong saleh jenenge tabar. Piye-piye kita di sanad musalsal Sayyidah Aisyah niku manfaat jubahe Nabi diperes damel tiang-tiang sing minta obat.
Iki darani sirik. Maksud saya tidak Aisyah napa? Tetep itu kudu ngakoni barokah wong saleh. Lah soal engko ning kias kowe ra cocok ya ora. Lah iki jubare Mustofa Rukin ora jubare Nabi wis. Aku yo tak muni kiye-kiye yo ngono wong Kanjeng Nabi kok dipadakno dene. Aku yo ngadeg rapati ikhlas. Lha kan alasane halal jimat kok jubare Nabi diperes digobat. Iku kan kringete Kanjeng Nabi. Saiki keringet Rukin iki. Kok malah kena difteri tenan. Bareng ngombe kena pernapasan. Kowe wong ngiasno dikira-kira. Lan kula kadang gak cocok kias over ngono iku. Yang cara kula niku ya ora pasti cocok. Mungkin nek iki sing musma'alah niku saged nampa kula lah. Terus iki sing musma'alah lah sing musma'alah manfaate ageng kula cek iso nampa. Wong ya gampang ikhlas. Sale Barwani, Mbak Munawir wong cek gampang ikhlas. Tapi nek kok Mbak Mustofa awak tuh orang, wong yo mikir, yo bener ulama waras satu lagi, ulama sing ndi, maksudnya, sing mangan yatim piatu tak sing ora, yo malahnya nak temriki, sing nate ngaji kula, nak ono santunan yatim piatu, kudu bokekno yatim piatu. Nak kowe ngundang kiai iku ning bentuk panitia khusus sing ikhlas nyangoni, paham? Karena itu tadi ini menggantikan sifat tulisan yang beredar santunan yatim piatu 10 Muharram menggantikan sifat. Kalau diberikan berarti ya miliknya yatim. Apalagi kita tahu secara di lapangan kiai NU nggak didengar kiai yang tidak NU. Tapi nak yatim piatu cek NU cek Muhammadiyah cek macam-macam kan lomo jenenge becah. Wong kula tak ngerti. Buktinya gini, saya pernah tanya dia. Kalau ada pengajian akbar sampai ngumpulkan uang dapat berapa? Waduh, 15 juta ngotot. Tapi kalau untuk yatim piatu 100 juta. Artinya kan dari firqah yang beda-beda tetap memberi karena disebut baru. Wong fase kok bahkan wong ra salat lagi disebut yatim wis mikir. Enak disebut mubalek. Mikir juga sing saleh kadang mikir. Namanya cara kula nggih ikhtiyat. Kalau orang Arab kula ngomong kowe yo fatwa ikhtiyat apa fatwa ra ikhtiyat? Ikhtiyat Gus. Nah, ikhtiyat kowe gawe panitia khusus punya panitia itu mereka nggih siap. Jadi wonten orang 10. Itu yang datang kebetulan orang kaya semua. Jadi ngamuknya gampang kan. Kalau diri sampean sugih duit 3 juta dibuat jatah hati. Kaji wae eleke ngono wonge. Tapi wonge kadung seneng kula tak amuk menang gitu. Kula ngukure ngene. Nah wong iki mangko berarti mulai itu ora hormat ya. Saya tetap hormat, itu tetap begitu. Mereka penting, kalau hak itu penting, rawoleh. Kalau tenggine kitab Mu'in itu diterang, mungkin delok tenggine Mu'in. Kaulul waqif biman zilati nasis syarek malah ekstrim betul satu Mu'in. Ngendikane wong sing ngamal itu menggantikan teksnya syarek atau syariat. Jadi misalnya orang wong sedekah nggo masjid, yo masjid, nggo yatim piatu yo yatim. Sebab yang diutarakan orang ini mengganti posisi syariat. Sampai mungkin dia contoh yang ekstrim. Mungkin contoh ini kalau di era modern nggak kanggu. Ono wong wakaf nggo masjid Syafi'iyah, itu orang Malikiyah nggak boleh sholat di situ ya, gitu. Mungkin ekstrimnya itu sampai tentu kita ada sependapat untuk bangkune. Tapi yono ini Indonesia, nanti gue sholat wong dia juga. Tapi ora perkara wakaf, perkara suudan wong dia sholatnya najis. Tapi kalau di memang gitu. Andai kan ada masjid diwakafkan di Syafi'iyyin, maka orang Maliki tidak boleh sholat di situ. Karena tadi itu berarti benar-benar milik wong Syafi'i. Tapi tentu yang kritik mungkin ya banyak dalam konteks itu. Ada yang mengatakan, nak wis wae wong Syafi'iyah, toh kira-kira ya ikhlas nanti gue sholat wong Maliki yang podo-podo sholat wae. Tapi kalau contohnya wakaf ning Sunni di wong Syiah mungkin ya dalam konteks itu rapat gremeng tenan ya. Enggak misalnya wakaf ning Sunni terus di wong Syiah gremeng enggak. Gremeng. Wakaf ning Sunni di sholat. Tapi ya akeh lah contohnya. Tapi nak Maliki Syafi'i kita ejek sama-sama apa? Itu saking fanatiknya Mu'in terhadap kaidah nasul waqif bimanzilatis nasis syahir. Jadi kaul waqif yang ngamal ngomong itu mengganti atau berkedudukan sama dengan kualitas nopo
Napa sari? Sari. Ya pancen ngoten sedanten. Saiki sampean tak bedhe. Sampean rabi untuk Zainab. Terus muni qabil tu nikah angkah tuka wa zawat tuka. Omongane waline cah wedok ini mengganti dawuhe Nabi, cah wedok iki yo wekmu. Sing liyane diomongi yo haram tenan. Mergo trimo omongane wali ku mengganti posisine dawuhe Nabi ini mengikat betul. Nek cah wedok iki halal kanggo sing dinikahno oleh wali. Padha sekali mukti yang memberi uang muni kanggo cah yatim yo halal mbok cah yatim iku tok. Sekali anak wedok mbok omongno tak nikahno rugen yo halal kanggo rugen. Betul cara kula teori itu, makanya tak takoki kowe pengen hati-hati ta ora apen hati-hati nek amal go yatim piatu yo mau go khusus. Kok malah panitiane sing 1 juta iku makan-makan anggur, makan apel merah. Ya mangan cah yatim merah atau mangan apel merah kok malah panitia. Cak elek ngono. Aku tobat terus kliwat kan. Tapi orang sing apik, tak ganti kok sing kliwat yo apik. Lah cara sing tuan rugen, mbok ganti opo? Mulane nek diswani sugih kowe nak ngamuk yo pantes, majib-majibno yo pantes. Kamu melarat tuh pangeran ra trimo kan terus. Repot kadhe ora. Pangeran jos tenan nek bila-bila melarat terus fa amal yatima fala taqdir yo amal saila fala tanhar menangan melarat terus menangan. Kamu ora oleh dipasoi ora oleh. Mau kon nyodak kok itu penak. Dadi melarat iki tamu nek wis sugih, Mas. Sampai Sofyan As-Sauri itu nggih mirip kula niru Sofyan As-Sauri. Sofyan As-Sauri itu majlisun yuhanu fihil akhniya. Majlis wong sugih digonyeknya. Sampai wong sing sugih seneng aji nganti ndonga pengen njuk melarat. Perkarane udah nak sugih men gamuk wis sowan. Akhirnya nek ada pertanyaan wong kono melarat. Kowe wis takok. Lah sebuti, tapi aku kok hawane kudu ngamuk. Akhirnya tiap kali wong melarat iki dhuwit kon takon apa? Yo mangan. Marhaban bisyari sholihin ini sih wong soleh tenan ada kodunya bangku sawan yang padahal sih ngomong wong Batu Rehan termasuk kiai yang tahu dibodohi. Batu Rehan putus terkenal. Batu Rehan terkenal keras. Ono kiai ketakok di damu. Kiai kok takok? Ngaji mending di ngamuk dene ono kiai kok takok ya ngamuk. Nak wong bodho takok, lha wong bodho takok fatwa ora urusanmu. Kok angel. Dia terkenal lagi. Dari kiai ku pinter ngomong cacili. Ya dari Sak Hasan sak anak kula kelas 5. Dikek duit. Cung, kowe takok. Dikek duit. Lah cacili iki ya cerdas takok iku fasih. Coba ada sopo cacile kok pinter dikek duit. Dadi to. Cacile esuk penentok duit lho. Dadi yo pinter. Iso ekspresekno. Pinter tenan Cek. Ya mesti golek sing pinter to. Dadi nek omah lho. Karena sorry ya seneng mengenai resiko ulama karena mesti orang sing akal iki suwe-suwe ngono. Karena sorry terkenal dolan melarat sawan karena suka hawane ngamuk. Ada sing suka bari sing marah. Kena ditiru napa. Nek kula suwun nek ujuk geman gedeng ulama angel kangge napa nggih. Karena sorry termasuk fatwa sing terkenal ngene. Iku rada aneh. Wong alim kudu duwe. Aku di duit 1 miliar sing dihisab pangeran mergo subhat luwe apik timbang ra di duit tapi nggawa dillah li ahli ilmu masyhur katone. Jadi cara dekne wong alim padha di duit senajan toko subhat ben keluar saka madillati soal madillati tomak saka inane tomak ning menu. Jadi atuk ngadepi pangeran dihisab subhat timbang dillah maksudnya wong alim ino tomak dikai wah masyhur dawe. Terus ditanya tapi orang-orang alim dulu zuhud dhisik zuhud iku disenengi. Mergo wong umume cek seneng zuhud. Saiki gak zuhud itu dianggap goblok. Mergo wong alim ora iso golek duit. Dimang kula menangi lho kecile kula. Kula menadak Sofyan As-Sauri kecile kula menangi ngron ki zuhud itu dihormati mergo tok donya. Saiki gak kira di duit ada kurang SDM. Kalau tapi wis kere dikomentari. Wis ngono ora janjian sepakat. Wis anggere wayahe wis sepakat, kula menangi. Kiai juga kuwi dipuji saiki boten kurang nopo. Mesti. Terus masyhur lagi Sofyan As-Sauri fatwa yang kebalikan itu begini. Kanjeng Nabi kan nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas. Wong iku kudu kancane akeh, enak menawa sampeyan manfaati. Tambah akeh kanca, tambah akeh manfaat. Terus Sofyan As-Sauri ngendikan
Oleh maknane niku keliru, maknane gak ngono. Sebuti maknane. Diwalik. Aksir min ma'rifatin nas. Kowe akiyo kenal manusa. Engko terus kowe kecewa. Nek kowe kecewa terus balik ning opo? Ora kok kenal wong akeh terus malah enak. Imam Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, "Mal hujjah bidzalik?" Lalu hujjah kamu apa? Kowe iku gedeng wong mergo apa? Mergo kenal. Kecewa mbek wong mergo apa? Kowe iso darani medhit wong sing ora kenal. Kowe nganti ngarani kancamu medhit itu perkarane apa? Kowe iso darani kaji sing ora kenal mbok arani medhit. Ora iso, anggere mbok arani medhit mesti sing kenal. Kowe arep-arep dikai jebule ora. Wahal tuhib ilaman arafta, wahal takrah ilaman arafta. Lah nek saiki wong gedeng ya mesti ambek sing kenal, kowe iso gedeng wong sing ora kenal. Ora iso. Berarti kena kenal wong mukmin akeh sing gedeng yo. Iku. Terus ketiga fatwa dene sing aneh, ana wong ketemu dene. Sebenarnya sore wong aneh. Iku guru di Imam Syafi'i, jadi guru besar Imam Syafi'i termasuk situ. Sufyan Ats-Tsauri. Ngaji hadisnya saya Imam Malik, tapi ngaji fikihnya sama Sufyan Ats-Tsauri. Ketika dia begini, pernah di masjid Irak ketemu orang sini. Ini uhibbu kayak Sufyan Ats-Tsauri. Saya ini senang jenengan. Jawab ini. Wa ma lila tuhibbuni. Walastu ana bijarika wala na'amika wala kadza wa kadza. Sebenarnya wong kacau tenan. Tapi kacau ning ulama. Kulo seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra keluargamu. Jajal aku alim ngene lah, tanggamu tamisananmu, kowe ra gedeng. Bener juga. Kuat wae, pokoke cara ulama itu kuat. Justru itu terus orang ingat pada ilmu hakikat. Kowe iso seneng kiai alim sing pisanan namanya jawab. Sunatane koyo musuhan ya. Jadi pelajaran Ats-Tsauri, kulo seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra misananmu, bangkune ra seneng. Ada orang terus ingat, ternyata seneng orang ini butuh sekian perangkat. Kowe iso ben seneng cari di tonggo alim, plek saya omah, terus kayak ngaji nyapokno omahe, gelem. Oh butuh wong keramat ini. Lan kula ngrasa kiai, mergo kidule omah kula pas ngaji kula, pinggit mai kula, iku wong keramat bener. Wong kok dikhidmati. Tonggo plek ono plek. Lan jajal kiai keramat itu nek dipondoki tonggo plek. Mau ngatur ora elek mungkin. Kali parek guys. Ibu Sufyan Ats-Tsauri, jadi dia terkenal ulama paling vulgar. Mulane keramat. Sampai akeh wong jenenge Ats-Tsauri, sinten Sufyan kok. Oh, jos tenan. Niku wonten keramate piyambake niku saking keramate ngantos nyata. Dene ora tau mangan. Dene mangan niku pas iktikaf tengene Ka'bah, tengene Mekah. Niku mau ngombe Zam-Zam. Dene niku kan mergo maca hadis Nabi nak ngombe Zam-Zam fa asba'ahu wa arwah mari warek lan seger. Niku teseni mbok yen Zam-Zam teseni mbok. Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i teseni. Tiap ana wong niteni, cah iki kok hawane beda iki sapa? Kok hasil wis ngertakoki muni fulan ya, man anta ana fulan. Ben siapa ya ben fulan. Berarti beling ngene ya, cara kene rada bodho nih ngono. Ana fulan ya ben apa? Suwe nek fulan ya ben. Sesuk sing takok iku mantel. Mantel rawani sing mergo waline ngene. Sufyan Ats-Tsauri tiap ngombe Zam-Zam sisa sak tiba kan gak mungkin entek nganggo tiba ditinggal. Iku ana sing niteni, tipae berdobe dadi madu. Dadi berdobe dulu. Nak tipae rasa barang udah agak gelem deh, mesti dadi banyu tenan iku tipae. Wong keramat iki. Tipae wis ono. Yusuf dan Asad. Bareng hari ketiga ditakok. Ansyuduka billah illa ma arrafta. Kula sumpah demi pangeran jenengan kedah memperkenalkan diri sampean itu sapa. Itu dene kon. Anak Sufyan bin Sa'id astagfirullah cucuk. Masyaallah jenengan wong alim sing terkenal gitu. Mirip deh, enggak terkenal mirip. Itu sinten Sufyan. Nah Imam Ghazali itu orang paling banyak mengutip makalah Sufyan Ats-Tsauri. Bahkan di Ihya Imam Ghazali terang-terangan Al-Madzhabul Khamsah. Dia menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Imam Ghazali berpendapat sebetulnya ada Al-Madzhabul Khamsah dengan menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Cuma karena bukunya tidak mudawan, tidak dibukukan oleh ashab-ashabnya sehingga kita kesulitan mengakses madhabnya karena dokumentasinya juga enggak. Tapi kata Imam Ghazali, wa kita bihada mas'ulun biqauli. Meskipun demikian kitab saya ini Ihya dipenuhi dengan pendapat-pendapat siapa Sufyan
Masih. Sebenarnya sore orang kacau ya. Ono wong pengagum Imam Syafi'i, Imam Malik. Niat zuhur kan, kaifa biniyat itu. Ya niat zuhur ya sholli fardhu zuhur. Nah salat asar ya sholli fardhu asri. Bareng takok Sufyan Ats-Tsauri. Kok ora salat zuhur niat apa? Ya niat ngadep pangeran. Loh, paket masuk jari tiang-tiang kan niat salat zuhur kok jari tenan. Lagi salat sampai madhep sapa. Jadi memang dia itu unik. Lah nek kula lali zuhur ta asar. Wong kok lali kewajiban iki. Terus kacau. Orang tradisi ulama dene. Iku kudu dibodoni. Enak takok ngomong-ngomong. Larat. Ketemu larat seorang dene marhaban bisi aris solihin. Oh iso lah tenan. Pangeran ora di alasan ngisap, ora di popo juga bumi. Wong bebas apa? Bisa. Mun kula terus wala tusok ya. Ma'zumatiha tegese barang-barang sing dadi azami. Dadi pentingnya umur. Allah dikang jamu kang digawe sedia sapa ali ing atase apa? Umur diuji dia karena wajib. Mulane diarani ulul azmi nabi-nabi sing sukses nglakoni barang penting. Mulane diarani apa ulul azmi. Wala tusair lan aja gedak-gedek sira, utawa malingno sira. Tus wa fi qiraatin tusair, aja malingno sira. Wa fi qiraatin tusair, aja malingno sira khadaka ing titi sira linnasi maring manusa. La tumil lawajaka. Tegese aja napa? La tumil tegese aja menggokno sira sangka kata niku malayami lumailan. Aja nyondongno sira. Aja menggokno sira wajaka wajah sira anding saking anak. Tapi takaburan krana napa? Sombong, tapi nak krono ra sombong gitu. Misalnya minggu tapi ra krono sombong, pancen kabeh liwat belok kanan apa? Kiri ya. Walatam silan ojo lumaku sira fil ardi dalam bumi marokan kale sombong khuyala tegese kare sombong. Inna wa ta'ala wa la yuhibbu wa seneng sapa wa ta'ala kula mustalin ing saben-saben wong sing sombong. Mutabah tiren tegese wong sing gedak-gedek fi masihi ing dalam lakune wong. Fakhuren tur nyombongi ala nasi ing atase musuh. Waksit lan sedengono sira fi masyika dalam lagu sira. Dadi nabi riyen ulama riyen wong saleh riyen sami didik anak nganti urusan carane mlaku. Carane mlaku wae napa? Didik dorong Jawa ora mengkere ora oleh itu. Waksil lan semedengo sira fi masyika dalam lagu sira tawasat tegese tengah-tengah sira fi dalam masyika. Bena dabidi antarane lemot banget lon banget ya. Wal Israil lan banter antarane lon banget lan banter banget. Wale kalana tepono sira asakinata ing tenang wal waqara lan tegese tenang. Wahdud lan ngondekno sira. Ikhfat tegese ngendakno sira. Min sautika sanging swara sira. Inna angkara aswati satane swara sing paling ra disenengi. Akbah tegese ele-ele aswat iku la sautul hamir dene swara khimar. Awal rute kawitane saut ku zafirun iku merengenge wa akhiru te akhire saut iku syahikun. Nggih sami. Ora iso nirono apa gimana iki. Khimar pertama jenenge. Suarane iku. Pokoke zafir ku merengenge sing suarane cilik. Iki zafir. Nak sae iku suara ora enak tapi ana tebel ya apa. Wis pokoke ngene. Ini kalau waca sedikit tentang sejarah Luqman Hakim. Niki kita mriki ditulis nasihatnya itu banyak. Termasuk nasihatnya ini kalau terus dong. Ini kan terakhir nasihatnya. Wala yakunu ta'amaka illal atqiya. Termasuk ciri utama wong saleh niku nak di dhuwit atau di rezeki. Nah iso sing mangan rezekine ya wong saleh. Ben dadi kekuatan napa kesolehan. Jadi di antara nasihatnya itu ya bunayya la yakul ta'amaka illal atqiya. Wasyawir fi amrika al ulama. Nah di urusan musyawarah kudu ulama aja sekedar wong saleh tapi mbek napa? Ulama. Wasyawir fi amrika al ulama. Terus nasihat sing ora iso ngakoni iki. Ya bunaya wa iya kawadden. Kowe aja geman diutang. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail. Utang nak rino marino mergo ditagih nak bengi mari sumpah. Jareke dikandani pun roh. Foto nasihat ngono jawab nggih. Wis ro, cuma ora pilihan, Mbak. Jadi dhisik cara nasihat. Ya bunaya iya kawadden. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail. Walhasil terus mriki wonten cerita-cerita kok kakean nasihat terus
bos sebudi niku. Niku gak kuat putrane itu berarti yang sehat itu tengok-tengok. Jebule apa mati. Ora ada kecukupan nasihati tenanan nganti kepaten malah. Malah nopo? Malah nopo? Repot. Jadi orang mau dinasehati nganti nopo? Mati. Mergo dirungokno. Anakmu kan gak ngrungokno. Serang arah mati. Malah bar wis Pak kesel. Jadi dibule nopo? Tapi kan nih nasihatnya sinten Luqman Al-Hakim terkenal sampai melegenda. Tetap nih kalau wajah, buat tenang bura cerita ini, kurang tenang ya. Hasil singkat nasihatnya Luqman itu sampai inna woha latih kofir terus satu gila itu kaul sing dipilno iso bener iso ora pokoknya riwayatnya gak meyakinkan mulane gila muga-muga ora bener nah kula setuju muga-muga ora bener masalah nganti mati nih medeni wong inna hadil kalimata akhiru kalimatin takalam biya Luqman fan sakot mongko pecah apa maro rotubni apa napa jantunge utawa napa sing diuntal ning wedhus apa kok piye kok. No. Ini kalau tiang nak kepengen jamu ya pikir hati terus di empedu ya. Apa empedu anake Luqman min haibatiha saking haibahe nasihat wa indomiha lan begini lakukan. Famata. Jadi orang dilakoni langsung kok. Ya, mana sampe nak ngandani ora usah tenanan iki. Luqman sing saleh ngono ngandani malah mana muka-muka riwayat iki ra bener. Mergo nek riwayat iki bener berarti Luqman bijak sekolah tapi akhirnya anake. Lare teng mriki untuk kok kila iku jari ini. Jadi cara disiplin ilmu iku kitab kok muni kila. Iku segot tamridi, segot sing ngono yo. Nek barange iku saking dhaife nganti sing ngomong ora disebut. Mergo ora pantes disebut mergo doe, mana cara kok itu kan agar pila, niku doe. Tapi nak waqala al-Ghazali, waqala al-Qurtubi itu sohe. Mereka wani menyebut. Nah cara orang Jawa dan cerita nak gak meyakinkan kan untuk kode jari ini. Mana muka cerita niku buatan apa? Bener, kau nak bener kalau ya saatnya Luqman Hakim, baru puji bijak, jebule penyebab kematian. Kan terus rasido. Kegiatan atas malam Selasa kula libur nginjang malam apa? Asal. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.